Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun dados seksi-seksi dalem wonten ing madyaning gesang pasrawungan. Jejering murid dalem Gusti, kula panjenengan menika kautus lan katimbalan ngetingalake sih kawelasan lan katresnan dalem wonten ing gesang sesarengan. Temtu kemawon naminipun dados utusan, kula panjenengan kadangkala nggih ajrih wedi yen ditolak, wedi yen ora dipracaya, utawi nggih kathah pikiran sing lajeng nuwuhake rasa kuwatir mengko kepriye, ling lakoni kepriye lan sak panunggalane. Rasa ditolak menika dados salah setunggal pepalang anggenipun kula panjenengan maju perang dados seksi-seksi dalem Gusti. Kula kinten sacara umum awake dhewe menika emoh sing jenenge ditolak nggih. Umpamane yen berpendapat langsung ditolak menika ya nglarani ati, utawi yen menyampaikan pesan tertentu utawi panyuwunan tertentu yen terus ditolak ya rasa rasane iki medeni, nglarani ati lan ngasorake pribadi. Para murid dalem Gusti, kula kinten ugi ngalami lan ngraosaken ingkang sami. Rikala Gusti Yesus ngutus para murid supados martosaken kratoning Allah, marasaken tiang-tiang sakit lan ugi ngluwari tiang-tiang saking bebandaning setan. Para murid ugi kuwatos, mengko nek ditolak kepriye, mengko nek ora dipracaya kepriye. Nah menika pergulatan jejering utusan ning Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid lan temtu kula panjenengan sami. Aja wedi ditolak. Awit yen para murid jejering utusan menika ditolak, sanes awake dhewe, sanes para murid ingkang ditolak, nanging ingkang maringi utusan menika sing ditolak. Kados yen jaman rumiyin wonten lelayu utawi wonten keluarga sing kagungan damel mikramakake putrane umpamane kan terus utusan tiang-tiang tertentu supados ngaturi preksa lan caos ulem supados rawuh. Nah, jejering utusan tiang-tiang menika namung nglantaraken pesen utawi dawuh sing diparingake sing ngutus. Nek ditolak sanes sing diutus sing ditolak ning ingkang kagungan damel utawi ingkang kagungan lelayu. Nah menika konsepipun. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 11 ayat 13 ngantos dumugi 16. Nalika samono Gusti Yesus ngandika mangkene,
bilai kowe Korosain, bilai kowe Betsaida, awit saumpama Tirus lan Sidon padha nyipati pangeram-eram sing kelakon ana ing panggonanmu, mesti wis suwe anggone nyandang bagor pupuran awu nindakake laku pamartobat. Ing dinaning pangadilan iku sesanggane Tirus lan Sidon bakal luwih enteng tinimbang sesangganmu. Dene kowe Kapernaum sing jinunjung sundul langit, kowe bakal ambles tekan telenging pratala. Sing sapa ngrungokake kowe ya ngrungokake aku, lan sing sapa nampik kowe ya nampik aku, lan sing sapa nampik aku ya nampik panjenengane sing ngutus aku. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring sabda kabilain, sabda celaka marang saperangan kita ingkang sampun nyipati pangeram-eram dalem, lan kepara pangeram-eram dalem menika kathah ing kita-kita menika Korosain, Betsaida lan Kapernaum. Ning pranyata kita-kita menika tiang-tiangipun boten sami martobat, mung mandheg ana ing keterpesonaan dumateng pangeram-eram dalem, ning boten dumugi ing menapa sing dados tujuan dalem Gusti, inggih menika pitados ing Gusti Yesus. Nah menika salah setunggal tantangan anggenipun Gusti Yesus kautus dening Allah tedhak ing alam donya martosaken kratoning Allah, martosaken katresnan dalem Allah ingkang kedahipun lan sampun sakmestinipun dipun tanggapi dening umat manungsa kanthi penuh iman kapitadosan. Ning pranyata saperangan kita-kita menika namung terpesona kasengsem dumateng pangeram-eram dalem Gusti, wis diwaraske saka bebandaning setan lan roh ala, wis selesai. Mila dumateng para murid dalem, Gusti manti-manti ampun ajrih aja wedi ditampik. Lan menika estu dados tantangan kula tasih kemutan jaman rumiyin rikala teng griya menika mbeleh pitik. Nah, jenenge anak-anak utawi lari-lari anem sing dereng nikah menika boten pareng maem telampik utawi swiwi. Alasane apa? Mengko ndak ditampik wong liya. Nek sing nedha menika lari-lari jaler mengko ndak ditampik wong wedok, lan kosok wangsulipun yen sing nedha menika anak-anak putri, lari-lari putri, mengko ndak ditampik wong lanang. Menika dados salah setunggal didikan, ngapunten, telampik menika menapa merga enak, terus lari-lari boten pareng dahar utawi nggih menika sanepan, awit naminipun ditolak ditampik wong menika nglarakake ati, saengga Gusti Yesus kedah paring pitedah dumateng para murid dalem anggenipun ngleksanani tugas timbalan dalem Gusti kautus dumateng tiyang kathah, dumateng kita-kita supados martosaken kratoning Allah. Gusti Yesus paring pitedah aja wedi ditolak, aja wedi ditampik, merga sing ditampik dudu kowe ning aku lan sing ngutus aku. Para murid kaajak supados anggenipun asung paseksen menggaing katresnan dalem Allah lan kasainan dalem Gusti menika kanthi sawetahing manah lan perjuangan sing wetah. Ampun ngantos merga alangan-alangan tumraping pribadi, aku mengko nek ditolak piye.
mengko nek aku dipaido piye, nek aku mengko dikomentari elek piye, nek mengko aku salah piye, nek mengko aku ora lancar le tugas piye. Nah kadang kala babakan-babakan menika penilaian tiang tumraping awake dhewe sing sok-sok jalari awake dhewe ra bisa utawa ora wani ngleksanani tugas timbalan dalem Gusti wonten ing gesang pasrawungan. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.